warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang Bapak Ibu sedaya. Pripun kabare? Sae. Alhamdulillah sae. Panas niki, Mbak. Nggih, panas nggih, Pak. Nggih. Siang niki kita kumpul di sini mau sinau bareng terkait kenapa sih kok hawa niki saiki kok tambah panas ngoten to. Enten pertanyaan mboten? Enten Bu, kula badhe tanglet. Pak Dul, monggo. Hubungane niku napa? Sampah kali panase ngeten iki. Lah nek sampahe jenengan bakar, mboten jenengan kelola, jenengan tumpuk mawon. Niku menyebabkan terjadinya penumpukan yang memproduksi gas metan. Gas metan niku ingkang nyebabaken terjadinya efek gas rumah kaca. Lah niku sing nyebabake panase kados ngeten. Wong kalirane iwak kok ngono nek dipancingi to, pra. Lah sing ngejak mau mancingin sampeyan lho, Mas. Lalu mangsaku biyen kaline kene bening lho. Ya to, Mas? Iya, wen kene iki wae akeh lho. Tur kaline ora asat ngene iki. Mulih wae, pra. Aku lho pamite karo Pak Bugeng mancing lho. Mosok aku mulih ra nggawa iwak. Ya malu no. Aku mbok pancing ngono kuwi kaya bakal entuk iwak, Pra. Mbok menawa enek ikan gabut tok, Mas. Sing pengen dipancing kok. Wah, kadiri. So. Rene. Dadak mbok tutupi iki ngopo? Isin mau dadi tukang rosok. Kadiri. Aku aja mau kecerai lho, Dir. Lah so. Aku ki uripe ya padha karo kowe. Padha tukang rosoke. Iya aku ya krungu. Awakmu dadi juragan rosok ning Magelang to. Tapi kan levelmu level juragan, Dir. Lah nek aku kan pemulung biasa. Lah padha wae. Awake dhewe iki padha-padha golek rezeki halal saka Allah. Saya endah gesang kita lamun kersa saben dina resik-resik aja tidak ngukup uwuh jawagah ngupakara nadyan asor ora lali nganggo ngelmu Kaline iki iso hasad mergo kemarau padang ki ya, Mas. Oh, mergone. Kaline iki kokean iwak. Terus banine entek. Mosok kokean iwak marai asat. Kudu nek kokean iwak iki malah banine saya akeh. Kan banyak entek diombe iwak. Mas ngomong apa to, pra. Omongan tuwa no. Lah sing entekke banyu kali iki sapa jan nek ora iwak? Ngawur tok. Tak kandhani ya. Apa sebabe kaline iki nek musim panas kuwi asat, nek musim udan malah banjir. Ngopo, Mas? Soale kaline mutung anyel karo menungso. Sing manggon ning kene iki iwak, Mas. Mosok anyele karo menungso. Loh, iwak ya anyel menungso lho, Pra. Mergane tempat tinggale iwakku dirusak menungso. Lah menungsone kuwi termasuk awake dhewe apa ora, Mas? Ya mulai. Yo, cepon
pancingmu kae, Bro. Sik to. Pertanyaan gue lho, dijawab sik to, Mas. Apa meneh? Menusone mau lho. Termasuk awake dhewe apa ora? Wis jam yamene Kadir sida apa ora to iki? Ya mbok yo ditelepon to, Pak. Halo, Pak Yusuf, enten dawuh? Oh, waduh sih. Iki piye to jane karepmu? Kencan jam 8 jam 9 lagi teko iki piye? Ah niki dadak ketemu Darso nggih. Dadine ngalor ngidul. Lah kowe dadak melu barang to, So? Nggih no Bu. Aku lah diajak Kadir, Bu. Hehehe. Lah Darso dadak mbok jak barange ngopo to, Dir? Nggih karep kula niku Darso niku ben melu belajar kok, Bu. Nggih to. Semakin akeh sing melu belajar, niku nggih semakin akeh sing entuk ilmu. Semakin akeh sing entuk ilmu niku nggih semakin akeh sing nampa manfaate. Bener mboten Pak RT? Gokil. Ayo mangkat. Sik. Kabel ngopo ke? Picodot. Menungso ngene iki lho, Pra. Sing dianyeli iwak karo kali. Kula pergi Pak Ate wae, Mas. Sing digawe anyele iwak karo kali lho, Mas. Mosok lapor Pak RT. Kowe iki piye to, Pra? Sing ngurusi kampung Riwil ku lak Pak RT to. Dadi nek ana apa-apa, lapor iku ning Pak RT. Lah iwak iki apa termasuk wargane Pak RT to, Mas? Ya iki klebu salah siji cara kanggo ngrumat bumi ben bumine iki ora rusak. Hawane ora panas. Kali-kali ya ora garing. Napa sampah niku saged rusak bumi to, Pak? Ya, nek ora dikelola, sampah kuwi iso ngrusak bumi, Dot. Terutama sampah sing ora iso busuk, kaya plastik, botol ngono kuwi. Berarti iwaki anyel karo Pak Kabel tenan ya, Mas. Niki sing ngelola nggih warga mriki, Mas. Nggih, Mas. Gotong royong karo warga. Wah, kampung Riwil digawe ngene ya asik iki. Tenang nggih. Pak, menawi rencang-rencang kula jak mriki kersane sinau wonten pripun? Wah, dengan senang hati. Nanti kita bantu penanaman sampai kumpulan. Alhamdulillah. Wah, niki nek menawi ajeng nempel bibit anggur niki enten mboten? Wah, enten Mas. Nggih. Oh, niki ditanam di kemawon. Alhamdulillah. Ampun kesupen nandur, ampun kesupen sampah dikelola. Saka penyuluhan wingi kuwi. Om Kadir iki mau blonjo karo Pak RT, karo Bu RT. Lah, dhewekne kuwi arep gawe tempat sampah sing fungsine kanggo milah sampah wiwit saka gang-gang kampung. Oh, nek enten tugas, kula siap dilibatke lho, Pak. Ya, Sing dudu warga kampung Riwil wae peduli lingkungan. Sing warga kampung Riwil malah rusak ya, Mas. sapa? Om Kabul kok, Pak. Om Kabul ngapa? Gawe anyel iwak, Pak. Ya, iya ta? Menungso ora genah. Ora nyontone sing becik malah marah-marah sing ora bener. Ya Le,
Pak Kliwon kirimono video kuwi ya. Pak. Matur nuwun Dir ya. Muga-muga lehmu nukokke tempat sampah iki iso dadi berkah. Nggih, Pak. Sami-sami. Daliane do ning ndi to? Anu Bu, peyane niku pun dipasang lari-lari teng pojokan gang. So, kowe kudu iso kerjasama karo bocah-bocah. Dadi sampah sing wis dipilih warga mulak bakal dijikuk bocah-bocah. Lah terus setorno ning nggon bank sampah. Anu Pak. Mboten niku wonten bayarane napa mboten Pak? Nek mboten wonten pangapunten lho niki. Kula mending tak dadi pemulung mawon, Pak. Oh, alah so. Sampah sing bakal mbok terke ning nggon bank sampah. Kuwi ora mesti bakal dibayar to. Lah, bayarane kuwi sing 70% dienggo kowe, sing 30% dienggo kas kampung, sisa dienggo jajane bocah-bocah. Piye? Ya, nek ngaten niku, Pak. Kula kira namung kerja bakti tok ya. Kowe iki piye to, So? Mun dipenakke ora mudeng. Karo mulung lak ya penak iki to. Ora usah golek rongsok garing ngeterke ning gone bank sampah. Bar kuwi hasile ya mbok nggo dhewe. Penak ndi karo mulung? Tur meneh, lek mulungnya ya ora patek remeh. Ora remeh banget. Yen cara kerjane kok ngene iki. Ya ora? Ya. Wah, matur nuwun Pak Tutur. Apa, Pak? Ya. Maksudnya apa cah iki? Oh, lah bocah iki njaluk distrandali tenan iki, Pak. Kowe iki aja waton nuduh ngono kuwi lho. Derek ya ta. Iki negara hukum lho iki ya ta. Kowe nuduh tanpa bukti iki fitnah iso dikunjara lho kowe. Iso kunjara kowe engko. Piye? Iso dikunjara kowe. Lah nek kok ngene iki? Iso-iso selak kowe. Iki maksudku ngene lho, anu. Iki asline ngene tak critani wis tok, tak critani. Iki asline ngene. Ora usah kokean alasan kowe. Ora usah kokean alasan. Nek kowe ora iso ngresiki sampah sing mbok buang ning kali, kowe tak plastik. Terus kowe tak buang ning kali. Piye? Iya, Dik. Menungso sing ora ngerti carane buang sampah. Ya kuwi sampah sing tenanan. Kentus. Buang sampah ning tempat sampah angel sepiro to? Jane ya ora angel. Buang sampah ning tempat sampah segampang turu ning kasur. Segampang ning WC.